ilahing awik namastu namasidam. Anakku nggih, anakku. Aku ngerti sepiyata aboting rasamu. Ini Anjani Rama Begawan mboten wonten ingkang kula manah kejawi namung nganyipta pejah. Bobo betah menapa kula gesang nandhang kados mekaten. Muka kula kadirewanda. Menapa malih ingkang badhe kula lampahi, Bobo? Anakku nduk, anakku ya. Ya aku ngerti ya. Munggo sejatine ingkang ingaran bungah lan susah. Rasaning urip iku yen to dimatake temenan mung loro ya kuwi bungah lawan susah. Rasa rong-rena mau ketemune mung siji ya kuwi mapan ana ing tangis. Tuladane menungso ingkang bungah banget matrenyuh wekasane uga nangis. Kosok baline menungso ingkang nandhang susah kebangetan susahe uga netesake lho. Ini samengko ora ana dalan liya kejaba lumembak semende marang Purbaning Hyang Agung. Maragage ora arien ana jagatmu. Tiritah dadi menungso kudu netepi darmaning urip. Ngene ya, Nger. Sekabehing perkara ora cukup kowe mung tansah netesake lho. Kabeh wis dumadi merga saka kliru ning ibumu. Kowe ya luput klebupun bapa uga salah. Sawise tak glecah, tak saring-saring kongsi lembut tinemune lelakon iki mujudake pacoban. Anjani sumurupa. Sejatine sekawit cupu manik Astagina kuwi pusaka kadewatan ingkang ora kena kawruhan dening titah. Lah dening pukulan Bathara Surya mbuh piye reka daya lan cara ingkang katindakake dene cupu manik Astagina ingkang dadi barang piningit mau nganti tumiba ana ing tanganing ibumu. Mula dumadening pusaka kadewatan ingkang wis menceng saka jejering kanugrahan mau mujudake dosa. Mula banjur tak guwang nalika semana cumemplung ana ing Tlaga Madirda. Anakku bocah telu padha ora kena dikandhani. Guwarsa-guwarsi lan Siranini padha lumayu nututi mula bareng sira nuksmeng jroning Tlaga Madirda kaya mengkene dadine. Anakku nggih, anakku. Lajeng sekinten menapa kula tasih badhe saged ruwat dados manungsa limrah malih, Bobo? Nini aja kedawa-dawa lelakon iki sing wis dadi kaca pengilon lan kabeh mau tindakno apa anane. Ibumu ingkang wis nyimpang saka kautaman kudu ngunduh wae ing penggawe mlorot derajat ibumu. Sekawit widodari ingkang sulistya saiki dadi tugu watu. Ingkang mengkono ku tegese dosane wong tuwa. Saiki mlorot uga menyang anake. Ibumu dadi watu, kowe dadi kewan. Mula kowe tak elingke ya Nini, besok samangsa sira Nini dadi ibu, dadi ibu ingkang utama. Samangsa kowe besok tetep lestari yuwana dipayungi dening sing gawe jagat. Aja nganti tumindak sedeng kaya ibumu ya Nini. Inggih, Bobo. Nanging sepisan malih panyuwun kula mbok inggih paduka Kanjeng Rama kepareng ngruwat jasad kula menika, Bobo. Nini, pangruwating lair wujudmu bali kaya sekawit kaya ora bisa. Merga kabeh mau wis kawengku dening Kang Murba Jagat. Saiki ngene wae.
ingkang baku yaiku pangruwating batin asrah sumaras mende lumembak marang purbaning kawasa. Kowe lumaku menyang Tlaga Andana. Topo kungkum ana ing Tlaga Andana kuno. Ora tak watesi dina sasi lan taune deping tekad telenging ati kudu tansah sumunar kababar ana ing lair. Tindak tanduk munamuning sedina-dina kowe kudu tansah ngesti kautaman. Ngerti ya Nini? Laku brata ingkang mbok tindakake mengko bener-bener kudu mbok lakoni. Lumembak marang kang gawe jagat ingkang tinuju ya kumung siji, rasa panalongsa kandhes mandhesing rasa matrenyuh. Dipaku nganggo rasa rumangsa lan ngrumangsani supaya kowe entuk aksemaning sing gawe jagat ya nggih. Ngono nggih ngestaken dawuh. Kowe tak kanteni mban Nyai Suwareh minangka dadi kanthine nglakumu. Kula nyuwun tambangi dipangestu Bapa Penemban. Pan ngarsa yakti tan bisa kapurba dening manungsa kang
Atapara Hapsari tumonton ring Sang Dwija kadya kewarjiwa Mengkoto Bayu Kanitra kula nuwun wonten pangandika dawuh pukulun Sang Hyang Maruta tak sawang pirang-pirang dina iki kowe mung tansah mbebondet aku ngetutake menyang endi wae lakuku netramu sumorot nanging kaya mawa karep ingkang wingit mara gage kowe matura Bayu Kanitra. Waduh pukulun anggen kula kepengin ngunjuk atur wonten ing ngarsa paduka sampun sawetawis dangu namung estunipun kandhek wonten ing pengangen-angen kula kabondo ing raos kula pukulun ana parigawe apa teka dadak nganggo sangga runggi nuwun inggih mboten sanes kejawi namung anggen kula migatosaken dhateng kawontenaning Mercapada pukulun jagat Janalaka eneng apa samangke kawontenaning Janalaka saya panas budaya watak nista ringkih tata jiwaning manungsa namung nengenaken dhateng babagan kelairan kewala pukulun mulat risak ing kawontenan tuwuh greget osik ing manah kula pun Bayu Kanitra kepengin daya-daya tumedhak dhateng Marcapada ideping tekad kula sageta tumimbal lair malih wonten ing Marcapada kula badhe ngudhokaken kesagetan kula ing babagan menapa kewala kangge hanambak risak ing bawana menika pukulun. Wah, kowe arep dandani Mercapada. Jagat Janalaka wis geger walik watu. Padha bangsa wis ora ana rasa ajen ing ajenan. Yen menungsa gelem mbok dandani, upama ta menungsa Mercapada wis ora gelem didandani kowe arep apa? Aduh pukulun, sesambetan kalian dharma kula tinitah wonten ing alam menika dados sasrana memayu hayuning jagat mbok inggih wonten keparenging penggalih paduka pukulun amayungi lampah kula tumimbal lair wonten ing Madyapada dinten menika ugi pukulun Dewa Nyugata marang sureng prangudane arum-arum ngentanu hengawiyat. Wah, ora enteng jejibam. Apa kowe bisa nindakake jen tanpa ruwet? Menawi wonten kepareng paduka pukulun, kula badhe nganti kadang-kadang kula Bayu Pitu. Mandhap wonten ing Mercapada pukulun, syukur mangayu bagya. Nanging Bayu Kanitra sumurupa. Tumrap wong leladi menyang dharma tinemune gampang-gampang angel. Liripun kados pundi pukulun akeh sandungan akeh pepalang gegayuhan ingkang utama merga apa mangsa uriping menungsa ingkang kepisan iku wiwit metu nganti dadi manten diarani mangsa nom yaiku mangsa ingkang wigati padha mersudi amrih dadi putra utama ingkang jatmika ing budi banjur ngancik mangsa urip kapindho wiwit manak nganti mantu diarani mangsa dewasa utawa mangsa somaan kena sinebut mangsa grihasta banjur ancik angka 3 mangsa ingkang sinebut wana prasta tegese kewajiban ya jejiban uripe menungsa ngembani sesanggemaning alam donya wiwit sangkan nganti temeka ing paran. Aduh nuwun inggih pukulun mongko ngerti ya sayektine nandra labuhan kabecikan iku akeh cacahe tresna asih menyang
pepadaning urip ngayomi wong ringkih ngaji-aji marang kabecikaning liyan lan tetulung kang tanpa pamrih iku kabeh mujudake tanduran kang utama. Nuwun inggih ngestaken dawuh paduka Pukulun. Nandukake pakarti krana lila iku pancen wajib yen wis mengkono aja ngarep-arep wae kabecikan nanging pasrahna wae marang sing gelar jagat iki krana nindakake kabecikan mono anggepen minangka laku brata yektine bapa kang tapa putra kang lampa putu kang nemu buyut katut sanggah melu bergagah. Oh Cumeplong raosing manah kula Pukulun dene kula sampun sinabda tama lan kula dipun pengestoni badhe tumedhak Nuksmeng Marcapada. Iya. Pukulun lajeng sekinten menapa wonten titikan wanudya ingkang kinarya wadhahing wiji minangka dados srana anggen kula badhe netepi dharma kula Pukulun. Mara kage midra jagat iki nadyan to bumine mbok ubengi nganti ping 17 yen to durung ketemu wong wadon mawa cahya sumorot dasare lagi sekung yoga brata maladening nadyan to ora lumrah menungso nanging iku pantes dadi wadhahing panitisanira Bayu Kanetra. Kawula nuwun inggih kula nyuwun pamit Pukulun.
sing resana hukum Nagasari ing madya puniku menco Sri Manuke ing sartayane ahning talaga ngaranipun tinaneman sarwa-sarwi hamancawarna batune tirtane mili ahning pantirta suci nirmala sarira ingsun adusa tlaga andana wastane mapan ing tengah-tengah ing Wanagung nanging sepi sampun sesawangan samar-samar sulaing surya sansaya sumisih mangilen glewang gunung hamung ayang-ayanging kekayon yayah angilo ing tlaga andana kanggeng kanyut kembang trate ingkang bogeme araras godhonge megar anutup warih badya angeyupi sepat wader miwah wagal dupi sulaing Sang Hyang Arka Semu Kuning tumanduk pasuryaning Sang Dewi Anjani satengah saya tumungkul wis tetahunan denira tapa kungkum sinjang rambut tapa hanyantaka najan totoyaning tlaga mung karingok keparandene datan kersa ngunjuk bebasan datan boga lamun ora ana kumleyang ingkang tumiba ing tutuke pendak-pendak nyawang wewayanganing pasuryanira ing tlaga brol kang waspa nganti kaya tangkis dadal ingkang anggung cecaketan kalian Sang Dewi Anjani nenggih menika ta warnane sang emban suareh anglipur murih sukaning driya parandene ing nala anggung kuwur ngambara mecaki lakuning rina mewah wengi dereng antuk pepadang kapara kekalih ira nampi awrating penandang menjuluk dadane sakendang padarane Tambuh sotaning kalih anggendong Tyasmi Gena renten dalanggung memintosih nugrahaning Hyang Lata Walhudya mugi antuk trontong sulaing pepadang wadananira layu kumleku cemrah nyomarah tani Om
Batobat. Kula nuwun, mbok inggih. Sampun kados mekaten lho Kusuma Dewi Batobat. Lah wong nyatane wis dilakoni tetaunan kenging menapa paduka menika namung sisah kemawon Batobat. Menawi saking pemanggih kula sedaya lampan menika sampun dipun tata dening ingkang damel jagat menika. Nyatanipun mbah kula rumiyin nate paring pangandika menawi kamulyan menika dipun paringaken dhateng Sujana ingkang linangkung. Kosok wangsulipun kasangsaran menika badhe dipun paringaken dhateng tiyang ingkang tuning budi. Batobat. Mestenipun dawuhipun ingkang Rama Penemban Gutama kedahipun dipun enget-enget menapa ing sampun paduka tindakaken nalika semanten Kusuma Dewi. Mban suware aku iki nganti gumun setahun jembleng serendeng Batobat. Nganti titi mangsa iki teka durung ana tandha-tandha pepadhang ingkang tak sandhang. Najan aku wis nglakoni palandene urung ana babar pisan sisik melik wisi ingkang maha agung Batobat. Inggih kula ngertos kula saged ngraosaken nanging mbok inggih kula aturi ngreket kesabaran kemawon. Sabar piye nyatane aku ya wis sabar ngono kok mban. Lah inggih to inggih Batobat. Kalau meneh lho pirang-pirang dina iki banyune tlaga kok ya le gatel ra jamak iki gak enek apane banyu iki kecemplungan apa Batobat. Nyang awak kok marake nyremumuh nganti gatel kabeh ora ukur. Nganti sik-sikan aku mentas sedelok wae kerokeng Batobat. Dek banyu iki kelebon apa to ya dienggo kungkum kok wis ora penak blas. Iya. Nuwun sewu. Menapa pancen nggih wonten lho tiyang ingkang ngambah papan mriki kinten kula kok mboten wonten lho. Rumah kula mboten wonten tiyang ingkang saba wonten ing mriki nanging kenging menapa kok kula kalian paduka nandhang lelampahan ingkang kados mekaten. Lah iya. Rumangsaku aku ya ora tau tepung karo sapa wae ana ing tlaga Andana iki. Luwih-luwih titah ingkang asipat priya. Ning ya gene kok dadaku menjuluk wetengku. Abuh kaya ngene mban. Lah inggih kula menika nggih gumun lho, kula nggih gumun. Lah kok kula nggih tumet ngaten lho, kula kok nggih tumet ngaten Batobat. Apa wong umur 50 wae meteng no? Kula rumiyin dipun tari kaliyan tiyang sepuh kula arep dipek ditakoki tangga teparoke mawon kula mboten purun. Batobat jebulane saiki malah meteng nganggur. Iya, nanging banjur kepiye lalakon iki? Batobat. Lan raosipun kok benten ngaten lho. Wong meteng rupas kula 7 wulan. Nang kok bayine kok nang jero kok kroncalan iki jane bayi apa Batobat. Sapa sing ndokoki Wijana kene iki lho? Apa kowe ya tau mentas saka tlaga iki? Nggih nate mentas nanging mboten wonten tiyang. Kula mboten nate tepang kaliyan sinten kemawon. Wong kula menika mentas sekedap kemawon wonten garangan, wonten luwak mlayu makluthek kan kula lajeng mlebet warih malih kok kula nyemplung malih Batobat. Saking gugup kula kinten menawi tiyang awit kula menika lak tapa wuda sinjang rambut kados panjenengan Kusuma Dewi. Mila seblangi raos kula menawi ngantos kawanguran tiyang kek mangke menawi wonten wong lanang sing matane keranjang Batobat. Wong wedok-wedok do tapa wuda kaya ngene mindah kaya ngapa-apa lae. Mila menawi wonten makluthek ngenten kemawon kula lajeng mbledhes wonten ing toya malih. Ngantos kala wingi kula gugup, rumangsa kula wis primpen, kula slulup jebul kula kok bokong kula kok minggah. Iya. Mbak. Babar pisan kula mboten nate tepang kaliyan manungsa ing kiwa tengenipun papan ngriki Kusumayu. Iya. Mbok cobi dipun enget-enget. Purwanipun kados pundi dene panjenengan lajeng ngrebini kados mekaten. Iya.
ngene ya mban saka pangrasaku nalika bedhug tengange biyen kae ana godhong kamal ingkang kumleyang saka ing gegana bareng tak tematake saya cedhak saya mudhun jebul godhong kamal ingkang isih seger tak saute ngepek-epek banjur tak dahar seger sumyah nganti dadi mrinding wuluku kena kanggo jampi salit gondangku nalika iku sepeh aku tak guang tak lepeh nanging reh ning kowe ya krasa ngelak lan luwe sepeh aku godhong kamal mau banjur mbok pangan ora ngerti ya jebul sak wulan etunge nggonku mangan godhong asem mau aku kok banjur leren orang garap sari mban patut-patut kok nggih sami kalian kula patut-patut nalika kula etan sewulan sak sampulipun kula nedhi sepean padu kok Kusuma Dewi Batobat, inggih wiwit menika kula sampun mboten adem sari Kusuma Dewi. Garap sari kok adem sari. Banjur aku kudu kepiye tekad kunggonku nglakoni tapa nyantaka iki. Ing pangajab supaya entuk dalaning pepadang nanging tinemune malah tambah sengsara kaya ngene. Ben. Ayo meminta marang panguwasan ingkang gawe jagat yen pancen ora kuat aku kudu bali ana ing alam baka yen perlu aku bali nyang alam akhirat nganggo caraku mban tansah marapamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana kawusa ucap saya gidha tyasing sang Dewi Anjani miwah emban suwareh tambuh setaning galih ing cipta kaya arsa ambruk ing bantol inggih labet gidhuing raos penandang ingkang sinandang ingkang datan pawangenan dadak sakoling mangke ana daya pangaribawa ingkang mijil saking angganing Dewi Anjani sumunar amblerengi kaya kawawa hangirup kanang kanugrahan ingkang sinarten handaping Sang Bayu Kanetra sing reksana kong